rada geni kaya ngono kae. Ora neng sing nulungi kae, ora neng. Ora neng. Lah kae ana wong nganggo blangkon siji ngadep menuk cilik wonge brengosen. Kae kok ya dipethiki ndase. Iya. Kae uripe ora tau bener. Oh, ngono. Nang sok maneh kene disawang kok rada ganteng ya. Iya. Mula nalika uripe akeh wong percaya karo dheweke. Lah kae sijine kae. Aneng wong kumpul papat. Jejer. Jejer kae ngadep apa? Sing diadep kae rupane kaya meh padha. Kae jenenge gender karo slentem kae. Meh padha nanging ora padha. Kok ya dislentiki. Ditutuki nganggo geni ya kae. Iya. Mergo kae tukang gender nalika uripe bubar melu suwijining wong mulih nggawa dhuwit wis ora gelem melu karo juragan. Kemlinti klitah kritu. Matine disiksa ngono kae. Lah kae meneh jejer-jejer. Kaya wong wadon kae. Iya, kae wong wadon nganggo gelungan. Kok ya dijojoi tutuke nganggo tumbak geni ya. Ndi sing ndi? Sing lemu. Kulite rada putih. Wonge gedhe dhuwur. Suarane mung pas-pasan. Kae ora disiksa nek kae. Najan nyemplung kono sedelok nanging mergo mbiyen nalika ana ing pamulangan, pamulangane pamulangan agama. Maksa entuk pitulungan. Lah kok kae dijojoh meneh? Ya mergo kae nggone oa-oe oa-oe. Ya mung entuk paukungan nggon kuwi tok. Wis rasah ngitung wong disiksa. Sik aku tak mentas ya kek mentas piye? Aku tak mentas saka kene. Engke sik. Kowe mentas kok kene kan ning ndi? Aku arep goleki wong tuaku. Lah jare kowe iki mbahku. Iya. Lah bapakku sapa, buku sapa? Bapakmu aku ora ngerti, mbokmu aku ora roh. Nek kowe pengen roh, munggah iki takono karo dewa. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing mapan ana kayangan Suralaya kuwi jenenge dewa. Oh ngono. Dewa kuwi awas karo wes kita mesti ngertine. Mesti weruhe. Lah upama nganti ra roh, nek nganti kandha ora ngerti sapa bapakmu sapa mbokmu, jotosana dewane. Tak jotos sih. Iya, ning kowe aja kandha nek sing ngakon Mbae Semar no aja omong ngono. Kowe omong nek sing ngakon aku kowe tak jotosi dhewe. Oh ngono. Iya, mangkat. Lah kakean ning ndi? Aku tak saka kadoan. Nek adoh tak cedhaki, cedhak tak doi. Ning aja negake aku ya kek ora.
Iki sopo iki nggawa batan wadak tangku Bambang Misanggeni kowe sopo? Ulun Bathara Indra ya Surapati. Loh, Bathara Indra kowe dewa? Iya. Ah, nek ngono kowe ngerti sopo bapakku, sopo ibuku. Jarene dewa kuwi awas karo wes kita. Tegese awas, tegese kowe mesti weruhe. Sopo sing ukir jiwa ragaku? Loh, lah wong tuamu kuwi sapa kok malah takon aku? Jare wes kita. Wah, parah. Wah. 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 Gawe geger sapa? Bambang Misanggeni. Ulun Bathara Sambu. Ngerti bapakku sapa, mbokku sapa? Ora weruh. Mati. Hutta. Hutta. Jare nek bocah sing jenenge Bambang Misanggeni. Iya. Aku iki Misanggeni. Aku goleki wong tuaku lanang lan wong tuaku wadon. Kowe takon sapa bapakmu? Iya, iya. Bapakmu iki. Iki. Loh. Iki jane iki. Wong blegendong semono kuwi. Kuwi jane wis tuwek apa enom? Nek tuwa kok raine kaya wong enom, nek enom kok brewok. Iki ya dewa iki. Ya. Iya dewa. Kowe kok nggawa bocah. Jenengmu sapa le? Wisanggeni. Kowe mau kok ngendi? Saka jero kawah Candra Dimuka. Terus aku goleki sapa bapakku, sapa mbokku. Terus petuk karo kuwi dewa sing kaya pincuk. Iki. Terus, terus aku dijak rene kok dipethokke karo wong blegendong. Au du wong aku ki dhewe Bathara Yama Dipati aku. Ngomong ya. Oh, dadi ya kaya omong aku mau tindakno. Lah. Mangsau, wow, eling-eling. Mutiar. Nah, penak e koyo ngene. Gendek rodok penak.
Golek duit kok. Kados pundi Rama pukulun. Ana bocah barang ngamuk naminipun Bambang Wisanggen. Kajrios mijil saking kawah Candra Dimuka. Ilaheng ngawik namastu namasidam. Ora pati nduga mono jebul ana lakon kang mengkin. Ya. Ulun dewa ora bakal sor perbawa kelawan titah. Sira aja nganti ketemu kelawan jeneng ulun Wisanggi. Kae mau jenenge Bathara Guru kowe. Bathara Guru kae? Iya, kae ratu-ratune dewa. Kok keduan kok kaya tangane papat? Iya, encen tangane papat. Sikile apus. Mripate telu sing siji ana bathuk jabang bayi. Tak tututane ya kek ditututi. Neng kok jatuh karo aku mergo kae jare ratune mestine sekti. Ya sekti. Neng nek enek mbahmu Semar dewa sing kaya ngopo engko tak uncit. Keparat ora toto. Kowe malah bakal sumusul panjenengalu. Ya. Aku ndelik ana jabaning jagat sira ora bakal bisa nututi aku Bambang Wisanggeni. Lah nanti are tak tututi dututi ning ndi kowe ra injo? Hah? Kowe ora injo nututi. Aku krungu jaran ndelik ana jaban jagat iki ngendi jaban jagat ya doh. Coba kowe marep rono. Kowe tak tututke Bathara Guru. Carane piye tak entuti kowe. Ambune kek. Bisa nututi ulun. Mergo ing kene wis datan ana hawa. Tegese menungsa kang nggawa badan wadak ora bakal bisa urip ana kene. Sing ngomong sapa? Thank you.
Iki sapa kek? Es meneng rene. Aduh. Wo pukulane semaya sampun keparang rawuh wonten ngriki. Aduh, wo. Katujeng enu kapasang yogi kula ngaturaken panuwun rawuh paduka Semar. Ya, ora sah kok kan gunem sing tanpa guna. Aku wis weruh. Apa penandang sing mbok sandang Bathara Brama? Lare menika sinten Kiai? Aku rasa guneman. Ning saklaku jantraku melu ngetutke. Nggih, mekaten. Ning aja ketok karo dewa-dewa liyane. Aku ya mung karo ndelik-ndelik. Iki sapa lambine abang kek? Tur abange kok ora padha. Kok pating jlekethut? Eh ora susah, engko tak omongi. Turno aku Bathara Brama. Gerindro kadiparan kula. Aduh, Rama pukulun. Kula nderek keparang paduka nanging sampun ngantos tetel kawibawan paduka Kanjeng Rama. Ayo mudhun marang Mercapada minta sreya. Yang Mercapada, Mercapada kengi, don aku. Pukulun rawuh paduka kula ngaturaken pangabekti. Iya, pukulun. Ana apa nggih jawantah? Kaki Narayana. Padhangna jagat guru loka ya kayangan. Awit samengko geger pepuyengan gedhene gara-gara merga saka pokaling bocah kang aran Bambang Wisanggen. Ora kok jeneng ulun ora kuwat kang babar pisan ora mengkono nanging ala durune lamun taratu ning dewa nganti kelangan kawibawan mara gagi tindakno ya Nger Kresna. Kang Semar. Wah, Dipol Semar. Kae nggih, nggih. Niki wau entas enten dewa ngriki mboten? Sang Hyang Bathara Guru. Iya, Bathara Jagat Nata rawuh mrene. Napa? Jare kayangan geger ulun kadawan madhangake. Sampeyan nek nganti nindakke mungsuh sampeyan Semar. Kakang Semar kok ngono? Ngajeng wau kula matur napa kalih ndika. Monggo nganglang jagat sampean mang nampeni wiji sejati kula sing nganglang. Kula sing ngawat-awati muduning wiji sejati. Lah wiji sejati ini wis medhun. Empun. Tak nik Monggo iso. Diwarai dalang tancepane iki nek karo ngono iki ngisor iki sapa kae sapa-sapa meneng ae iki Ratu Ndarawati
kuwi sapa mburimu? Sing mburi kae kok suarane kaya sapi kae. Sapi cengelmu. Pon, atur kula ngoten niku wau. Nek sampean nindakake dawuh Bathara Guru, mungsuh sampean kula. Pun kula mboten dadi Semar teng mriki mboten napa-napa. Iya, iya Kakang, aku weruh sapa sejatine Kakang Semar. Iku sanyatane kon kanjeng sireng niku wong darmanaluri iku muni iki pandhita karya wangsit mindha kumpang ajaping tawang Om Mororeh manguswa humyong ambrengeng kati karunaning kaswasi aneng marko amala kong oh risang kondo westrat mojo lang lalu angu lati Suryo mangrangsang waya Kum yus morwayanto mengko ta muridku ya siswanku kang banget tak tresnani margono kula wonten dawuh penemban. Iya iya. Ngene ya, Nger. Nalika aku nemokke jeneng sira, sira bakal nganyut tuwuh. Tegese sira bakal suduk slira mogok nyawa. Janaka wonten dawuh. Mati kuwi ana telu. Siji mati nista, loro mati matya, telu mati utama.
liripun kados pundi. Matine sto kuwi patine wong lalu ngendhat tali murda nglampus diri suduk slira. Pati sing kaya mengkono mau ora dadi keparenge kang akarya jagat. Sukmane bakal sinadang neraka yomani. Inggih panemban. Angka loro pati madya pepati kang disangkani nandang loro. Wong kang mati merga kaya mengkono mau suwarga apa neraka yekti mung gumantung nalika uripe. Lamun uripe tansah bener becik lan anut tuntunaning wewarah suci suwarga. Nanging lamun ta ora melu piwulang luhur lan suci neraka pacangane. Inggih panemban. Lah ingkang pungkasan mati utama. Liripun kados pundi? Mati utama kuwi kang tansah didami-damake dening wong perwira. Sabab apa? Brahmana mati semedi prajurit gugur bela nusa bangsa lan patine wong sing ngantepi kesaguan ngandemi jiwa satriyane kuwi matine mati utama sinadang swarga langgeng. Mula aja mbok teruske nggon war nglampus diri. Mangancur lampahing angin kuntur akraning arga koro kakiri kiri arek bumi rakem prakem kita ngilangot dari ngabang kecuali dari ngambil sabto bumi dan tak sakuling mangke. Kaya tatan posangkan prapanisan yang jagat kiriwati. Cuma borbangawur borburan dengaran ingat jurit kong makuru kongso ngaturake rahan corawuhmu Bathara Guru. Kowe Brahmana kang mawa cahya ning Gunung Cakrawala. Iki dudu Gunung Cakrawala nang iki Gunung Cakrawangsa. Ning kowe ngarani Cakrawangsa ya kena Cakrawala ya. Ana apa Bathara Guru? Panemban. Sira pandhita linuwih ketara mawa teja. Kang mengkono ulun minta sroyo padang no kayangan kang lagi kalimput pepeteng. Padang peteng kuwi mbok gawe dhewe. Aku ra iso madangke. Wong aku dhewe ya ora padang. Nanging kena ngopo siswamu satriya linuwih ingkang ana sisihmu kuwi cetha panengah Pandhawa Siharjuna. Kowe kleru sawangen. Tematno sing tenan iki dudu Janaka. Iki jenenge Margana alias Gogon. Kake. Kowe arep butuh apa? Sing mbok
kira-kira arep ngucapake tanda tarima kasih nyang sapa gawe iki seswaku angen aran margane iki kulino gawe piranti sing kanggo ngucapake tanda tarima kasih. Lan iki duwe punakawan sing jenenge Kyai Semar ingkang dhuure 17 depa. Aduh, panembahan padhano kayangan. Ulun wis ngrumangsani luput. Ayo, ngarep apa? Mulih ora kowe? Keparat ya kowe iki. Aku mbiyen trimo mudun yang mercapada. Kowe iki kalah tuwa karo aku merga aku iki kakangmu. Ning kena ngopo kowe kok ora percaya karo momong aku? Kowe pendhita sapa? Angku pendhita kang Ngulandara ora duwe jeneng. Nek ora duwe jeneng aja dadi pendhita. Pendhita kok ora duwe siswa. Iki siswa kok mung siji cil. Sing gaene rene kuwi dudu siswaku ya akeh wong rene ning padha ndandakke beskap. Mbok iculi klambimu ra. Kakang Semar. Kakang aku kelirupan nampa. Aku nyingkir saka kayang jenggring salah kok mergo kayangan dadi horek mogane ngangkara murka mergo saka tekane Betari Durga. Ya. Telitine luwe dhisik. Dewa-dewa sing ora bener-bener no. Aku nedha nrimo marang sira Kakang Semar. Ah nggih. Bocah mburimu kuwi sapa? Pundi mburimu? Arek. Pak penging metu sik malah metu. Iki sapa, Kak? Iki Pak Saguh. Iki bapakmu. Iki sapa, Kak? Niku Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni kuwi sapa niki? Suwau bayi. Diwesesa kare Betari Durga dicemplungake teng kawah Candra di muka. Bayi saka ngendi niki? Bayi sing mijil saking guwa garbanipun Betari Dresana lho niku anak Bathara Brama, anakku. Bapakku kok bagus ya, Kak? Ya. Bapakmu sik bagus. Wis arep putu ning isik. Isik lumayan. Kowe anakku Wisanggeni. Bapak sopo? Aku Janaka Panengah Pandhawa. Ibu Mundi. Digawa Dewa Srani. Karaning pun Kakang wong ayu. Kowe wis tak boyong menyang Tunggul Maloyo, parandene kowe ora tau noleh.
mencep nek mencep po. Ning dikoyong apa kowe tetep tak enteni. Kowe tak mestekke dadi bojoku. Bojone sapa? Ridho mawur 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 wura kok yaling. Ngopo kak? Pak cocok matamu kak. Oh, ini kok dadak. Gua rasa nganggo payung. Aduh kakak, aku kapok kakak. Aleh. Wah. Ayo. Jare. Apa? Wotiar. Oh, mau kok ganggung-ganggung. Kae sapa kae Betari Durga kae? Durga so, Durga alias Congpe. Eh, ada durusi kok ngene.
Hari sak jam seperempat ya lemayar ya ya monggo hanya janji selendang biru nyah selendang biru among among ngenai hati ayo ayo narakan batin setiamu ayo 1 2 3 ya terus ke renyep kenong pertama weh yo yo tetep ana janjimu tak selendang biru ingkang wonten projing wes wes nah tenang ae Nenek nenek ya ini zaman biar ingkang wonten projenya Marto. Duh. Nek bocah-bocah do tiru-tiru. Nenging jejuluk Prabu Punto Dewa. Nuthun lenggah tinangkil ingkang jadi nalindun Rawati. Sing dalang nek ngono ki melet ngono. Pas banget. Ingkang nyatanipun Halindro Drawati sampun wonten persatuan. Dus. Niku sing mayang melek niku. Sing ngiter niku. Niku nggih SPD. Wah nyenengke ya sowan ning Kendal. Aku suwe tenan ora sowan mrene. Aku tak kabar-kabarke apa dulur-dulur Kendal iki padha lali apa piye. Ning jebulane ya isih eling ya ora ketang pisan pindho nek isih nyerambah ning kene tetepe nggo dalan Serawung karo kangen-kangenan karo dulur-dulurku sing ana Kendalan karo penggemar-penggemarku mbiyen nggih. Ya wis suwe ora padha ketemu nggih. Ngabar-ngabarke padha becike padha apike sing baku sempulure golek sandang pangan lan diparingi Bagas Kewarasan awet-aweto le padha momong anak putu ngene. Kula nggih pun meh putu kok niki. So tanggal 14 mau pun mitoni. Mitoni bakal putu tak arep-arep yo senajan lanang arep wedok arep ning jane
Karepe ngono ya putu pisan ya ora kaya nek lanang. Wah. Kalau lanang delalah. Gandeng Pak niki ora gelem mayang ya anake. Wah. Nang. Ning anakku Indung ya pinter kok. Wiwit ning jero weteng wis cekeli cempolo terus. Wah, ini ya pinter. Jadi sok ben ya dadine bocah mesti ya dalang tenan sok ben. Nggih, matur nuwun nggih. Iki maringi apa teh? Omben-omben kok ukih meniki sapa iki? Nggih, matur nuwun. Wah. Wah. Nek dalang kok disuguh larutan penyegar. Yang ada kakinya. Nyok kowe iki, weh. Ulah kana. Oh, ya ya, rene. Eh, kuwi garene. Kok malah mbok dol garene. Ya. Lah nek iki peken iki, iki ora iki. Apa to? Semprit. Kuwi lak omben-ombenku dek nalika taun 80-an. 84 ngono kae, omben-ombenku ngono kuwi. Aku biyen ya ora mudeng kok nek ngombe ngono kuwi nek ususe ora kuat iso jebol ngono. Ora, aku biyen nglengkeng suluk nyongo. Lihang sesuma atur oong wangun nek biyen iki ya urung duwe ngene iki wayange jek elik-elik kae. Wis nyenengke saiki ya. Kanca-kanca paguyuban ngene wis mayang karo wis sak pole. Ndelalah kok entuk ya ga wong rima-rima. Eh kemenang aku nggon kono kuwi tadi. Lah wong kabeh iki nang kene iki ora keporo piwe, mung do golek seneng, dok. Ora golek duit. Wong golek pengalaman dadi kabeh ya. Nek ana wong ngomong ngene iki, liyane iki jane atine iki ya iya iya ya. Ning sing paling ora iso nampa iki sing gender kuwi. Iki wonge mbuh ya. Wong aneh. Anu ya temblek kita di sisi. Sing ditempleke iki apa cengkel iku? Kok nemplek kita di sisi. Wah kok yo ning aku ini pas mayang ning Jakarta ning gone Bu Mega ning Lenteng Agung ya sing gender iki ndelalah melu. Wah aja nek kuwi aku kerepotan nggawa tas nggawa tetek bengek kuwi jebulane nek ora komplitan mayang karo iki dek iki wong iki sregep banget. Aku nyangkolahe ditutke. Katoke diuculi piye? Kok katresnane ngantek semono aku gumune. Lha ya semen ya nyenengke wong e. Ning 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 nong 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 nong. Ayo danang apa danang? Durane wong nintik ngono to. Lambene jedir ya. Kendak nanti kan ini ramah salah niku sing live streaming gini ku utusannya mbak Dr. Kate Jamerson ini Mas Danang oleh Makar Tiko niku yang pundi-pundi enten niku tadi nuwun sewu gandeng dipun live streaming meniko dipun akses seluruh dunia terus para warga masyarakat ing Kabupaten Kendal ngriki panjenengan menika sak menika dipun priksani piyantun seluruh dunia. Sak mboten-botenipun minimal 40 6 negara yang mengakses internet malam ini. Opera elok. Gendinge kondari iya. Latreng kecul. Yeah.
Salam. Hai arep pundhen sripo kok ler pos mito ya mas ya ler pos mito kok nang elok tenan ya pancen gunggungan kempulan ini orang gandul banget yo luweh penak. Tujune kok wong e renek. Ape, wah, sik aku tak karo ibu, karo mbak-mbake sing sisih kono kae. Wah, aku lek rumahku. Menarik. Dene, Kong. Ya, no. Lumangsane apa ora? Lah yo rene, rene. Setu sore akeh kancane kenceran sampean maju sae mas rene sawang Mbak Amin menono kuwi apal kowe ku sindenku pertama-tama truk iya Bu Amin kuwi sing nomor papat saka kono kae iya Siti Aminah. Ya, padane bregase. Ayo terus krawitane kabeh. Ya, wis. Aja kur ya tok ning tambahi wis. Ah, wis. Yo. Padane bregase. Wah, wis. Ah nyenengke sing ora gelem sing ngethok. Ora gelem ae. Wae walirane ilmu hitam. Nenenno. Bapak cakra modele. Wah. Wah. Aneh nge pinggir gisi ganti ganti ngelirik sekulang tantang abang tantang jangan kurang aku pemulih kaya arekku ayolah tak terangki mulai banyak umat. Di pengendang api eko ngono ra. Wong campur sari yo gelem. Dangdutan seraginan yo oke. Gending Semarangan saeneng-enenge njo. Apa? Yang yo pati niki gur ngendangi srundeng gosong. Ngono-ngono srundeng gosong dundang kinting-kinting. Wong turah on ya kayak ndundang kinting-kinting. Wes ben. Hai Bu, Mbak Yu. Sing ijo sih. Aduh. Panjenengan dereng saya jeng. Dereng saya nang ampun sampun gerok menika. Mboten napa-napa. Ibaratnya panjenengan ini orang yang punya aura, punya nama dan punya segalanya. Kalau di dalam panggung, di tengah-tengah publik itu, walaupun Anda tidak nyuwara sama sekali, suasana itu sudah dingin, cool. Njih, nek ana mbek grimis. Arep modus. Tak fundi kabaripun Kendal. Awit pangestu panjenengan, alhamdulillah sae. Nggih, wong kula dangu sanget taunan mboten mriki kok. Panjenengan larang apa? Lah sing ngomong sinten niku salah persen. Oh, salah nggih. Salah. Nek mboten ngandel mbok mangaken kula sawaya-waya kula lak mangkat.
Ya ngoten niku ya malah ke kula bingung lho malah lho. Sing jeneng kesenian iki mboten iso diregani. Bersasan nek dituku niku larang ning nek dijaluk niku nggih dikekke. Oh ngoten sih. Ya lho. Mula eh kula niku nek dijaluki ngoten langsung kula kekke. Nyoh ngoten sih. Wah pun nyoh. Nyoh wis kepiye kono. Waduh Mbak Ayu. Ning mboten ketinggal menawi gerak pendiranmu. Sangat mboten ketinggal. Iya ya Kang. Daerah pundi ta daleme niku? Kula menika aslinipun saking Purwodadi. Sak menika mapan wonten Kaliwungu. Kaliwungu menika Kendal Iring Wetan. Ya. Ya layak wit wau iki kula temat-temate sak brebetan. Ayo kaya sapa? Kaya sapa? Ayo. Lihat kados tiyang Jambon. Lho, Jambon utara napa Pulau Kulon napa Wirasari? Napa Godhong? Kula Wirasarinipun. Ya ampun nek ngoten jenengan kenal kali Sinden Congpe. Congpe. Dereng ngertos. Dereng niku. Pokoke nek jenengan dereng ngerti, nek tindak darah mereka pertama-tama memang mlebu Indomaret niku mesti enten gambare Congpe. Oh ya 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 ya. Niku lare Wirasari engko. Enjing. Cerak mbledhok kuwu. Om niku nderek Kecamatan Kradenan. Yo Kradenan nek panjenengan Wirasari niku. Wirasari nipun, nggih. Kali jenenge pundi nggih cedhak Wirasari niku. Kok Penawangan? Oh Penawangan iki kulon. Penawangan kilen nggih. Nggih, ning arah Temblora niku lho jenenge pundi? Nggih, kula sak arah Temblora. Nggih, nggih, nggih. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Lah layak to lho yo Purwodadi lek kepiye wong yo. Kabeh yo dulur. Iya, ya. Wah. Niki nembang mboten jenengan napa ya trima gerok ngene napa Nggih kula mriki katimbalan dening Pak Itos kapore nembang nggih sak saged-saged kula sak gaduk-gaduk kula mboten masalah gek nembang mawon mergo niki mengke gek ndal dirampungke mula panjenengan gek ndang nembang nek nembang nggih sinten mawon sajen nembang gek ndang disengkak-sengkake iya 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 apik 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 Napa? Niko wonten pamundutan. Napa? Kala Pak Rijoto sak menika sinom nyamat Mas Petruk nggih. Bawah mikat manuk menika. Lho. Kuning pelok. Nggih. Oh, nyamat. Mikat mikat panuke nggih pelok to. Nggih. Nenone none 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 no neno none ono. Ngene niko. Nggih. Nenone neno nono ngono. Dulah kita terang dong. Terang. Ya. Yo. Se tak golek ke. Anu aku kan kaya nen duwe senggaan ya. Ya tak bagikan di se. Niku. Ojo sapsip. Wong senengane do orang ngopeni kesenian. Nenek kesenian Mancawarna ki mbok do diopeni. Iya ning wong jeneng wong iki kan ya nganggo lali, nganggo kurang, nganggo repot, nganggo kleru, nganggo. Lah iki ketemu. Nyah, sapa sing ora nyekel kono? Yo nyekel. Penggeronge nyekel ora? Satu. Monggo. Siji wae men diwaca wong loro. Nah. Sesuk amplope ya siji nggo wong loro. Iki opo? Mangga. Memanesmu kang jiwa. Jauh mau pamer sing nyedati pun ingatane jane ku.
Surabaya. Surabaya, kampung kali asin, yen pengen urip mulya, kudu wani priyantri. Ngono ya genah. Iki sing girong sijine Mas Bambang Sagri. Waduh, ngono wetenge blegendong dadak nganggo Bambang. Ora nganggo Bambang ya wis Sagri ngono wae. Ayo. Apa kang kongso kula yen tuk mandang kudu sing lila aja dongresula nggih mamunduta rokni aja yen mulya mboten panjenengan niku mboten gerak saestu. Saking mriki nggih wontenipun nggih namung sae kalian sae. Erek, Pak. Oh iya. Weram neh. Tahar tamtu ini kau ngono kau rasa cocok kau. Oh, cepat banget banget sampai foto kontol nak aku rasa cocok ni. Yo cocok toreng yang malah di kandang ni kok ngeleng ke kowe kok malah. Gamblok ye, gamblok ye. Yo yo. Yo. Jonya peleki gak ilang wahyune nyemat yen ning aja ronggo lawe